para sesepuh haji sepuh ingkang satu pantes hukuman saha kinateken para alim ulama ingkang satu tutur saha para pamawas para sanaka tanpa mitra ingkang satu sinangga ingkang bejo para remaja putri putra ingkang kinasih Gusti waratinipun dhateng Sang Hyang Rawuh kakung putri padha muda umurna minangka kula kanyangguni warsa kaleru selawe mriki wonten ing sasana agung pidan nyanipun Ibu Sriyanti Mateman RT kalih RW setunggal Kelurahan Semawung ki Antong Boyolali keparenga boten datang kata lompen mugi sedaya aturaken junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kaisa puntering agung kula kumawonten sumantha kawonten saben sedaya injih awit saking pamutahipun Wartono dari Ibu Priyanti Lumbang RT sekawan RW setunggal Kelurahan Semawung Antong Boyolali. Alhamdulillah kelurahan sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya lumantar panjenenganipun Bapak Payididayan danipun Ibu Sriyanti Mateman latah Semawung nggihipun Bapak Yoso Partono dari Ibu Priyanti katur Ibu Sriyanti Mateman mugi katampi kanthi renang penggali menangka sesulis saking keluarga injih pradopo amasrahaken putra penganten kekalih ingkang Galih Purnomo dalah Nimas Ayu Epi Mulyaning Tias putra ingkang angka kalih Bapak Yoso Partono sekalian. Kula wingi kirang langkung tabus dosa anyareng ayang guru palguna sedasa Juni warsa 2020 JK ijab kabulaken. Alhamdulillah pikantuk kanugrahaning Allah Subhanahu wa taala kasembatan ingkang sedya rahaja nirting Sang Hyang Rawuh mugi ing donya kaping belan. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun nyuwun pangapunten kula sakadang sapanunjung anggenipun namasrahaken putra temanten kalih namung pitik sabawana boten menapa-menapa namung ngirit wadyabala saking Jombang menika kathahipun setunggal kecamatan. Nah menika ingkang rawuh daliti pramila nyuwun ageng samudra pangasami amgali kula sakadang sapanunjung anggenipun sowan nyuwun mugi katampiya kanthi renanipun dalih nyuwun pangapunten sasampunipun kalaturaken mugia ing bincang pindha minabu asesirah jalmu monggo boro anggenipun anggula wentah putra kekalih boten kaban cindeban siladanaken kadha menika kala wau panyuwunipun Bapak Yoso Partono dipun paringi bekal utawi dipun paringi pawitan wonten sakit ananging pacul nika barang papat aja nganti ucul siji iku kudune njaga ilat sumben uripe menaja kualat loro jaga raga jaga rasa uripe menaja rasa ping telu jaga polah uripe menaja salah ping pate jaga ati supaya uripe nemoke. Menika panyuwunipun para sepuh saking Jombang Semawung niki. Ing salajengipun inggih menika suksesipun gesang menika kedah mawi 6S. 6S menapa? SD, SMP, SMA, S1, S2, S3. Dipun sangoni menika. SD menika tegesipun ampun lali salat duha. Sasampunipun kadhapaken salat duka kedah dipun laksanaken. Kaping kalih SMP menika salat malam menika dipun pertahankan. Kedahipun selalu sedekah. Awit gesang menika gangsal S2 selalu silaturahim antaripun bapak